timur gunung tengah-tengah pohon kelapa melihat bingung pikirnya bingung besar hatinya menjadi bangga.
Sagung para rawuh, para sutresna kang saha putri. Menika dadi ingkang angka kalih saking kanca-kanca Sekar Cempaka. Pramila dumateng para pamirsa kakang saha putri. Ampun cengkar rumiyin. Samangke tasih kathah tarian-tarian saking Sekar Cempaka.
angin ki durung putus tangi maskote iki. Wis kaya biasane Pak Marji. Alah, lejan telir pernah kayak gitu. Hati-hati lho, Vi. Kemuncep kowe ngono. Ora. Lho. Kowe temuncep kaya apa wae. Ya, ya Mas, kaya tunggak wae. Lho ki tengenku ki jan kamerane siap ki lho jan ngumpul ki. Dik, iki nek request. Requestane napa niku, Pak? Saka pemuda. Nanti ki mau pemudane? Hilang. Duh hilang ya. Njaluke Mustofa Ngilun. Oh nggih. Wis, do iso apa ora wong aku dhewe ya ora iso kok. Wah ya Pak Marji ki apa iso ya? Aku po? Belas. Iki arep pajak sapa iki? Selin. Ada Selin? Ono iki. Oh iya, kene. Kon munggah. Kira kuase Mustofa Ngilun. Ya. Oke. Sapa? Laras karo? Halo? Selin? Ya, monggo. Kene. Apa nek request engko nyanyi dhewe? Wis request iki mau. Apa? Request apa? Iki mau pupu sing nelongso request e. Nah. Heeh. Iki. Wis, heeh. Engko ben munggah. Engko ben nyanyi dhewe. Oh, senengane ning ngarep ngrasake sing tuwa-tuwa ya. Maksudnya njok ora ngenehi tukon permen ngono. Permen. Ben dhek nyawer dhek dhewe. Heeh. Ngono ya. Monggo kanca-kanca. Laras. Nah, karo sapa? Bekaraya. Karo Mbak Yumba. Karo sapa neh? Memang loro? Aduh. Ha iki do ra iso iki, Mas. Ya, dikai ini riduse. Engko karo ngenteni kanca-kancane do teko. Ya. Ayo, Cok. Angku tak bagi pokoknya. Nggih, katur kanca-kanca Rego Wahyu Mataram. Monggo persiapan. Kanca-kanca Mas Kodok munggah Mas. WM. Yo. Cah-cah RWM munggah yo. Dicak joget Afia wedi.
Cocok. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru Ayo Mas Kodok. ngerti ku telah jatuh cinta kepadanya. Aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Rep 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 sek rep sek rep sek. Iki saiki jenenge arep ki genti, Pak. Gentine apa? Arep bule. Arep bule. Heeh, rambutnya lho. Berarti anyar iki. Elok tenan kok. Endi sih rek wis mau? Heeh. Kene. Yo, dine sak lagu meneh, Mas. Heeh. Selin di mau Selin jare arep nyanyi. Sidora. Nanti to ngomongnya ki. Yo, gek munggah. Kowe munggah apa aku midun? Ye. Iya. Endi iki? Yo, uyak-uyakan rojam iki. Iya. Heeh. Cekat-cekot. Heeh. Yo gek karo main Mas, pupu sing nelongso Mas, ya dikasih. Heeh. Di sana juga ada Juragan Kulon Kono. Sopo? Oh iya. Sehat-sehat selalu Mas. Sehat, Mas. Terima kasih. Danang, ayo. Ayo Pak Marji, dueti aku. Opo sifat
Terima kasih matur nuwun do mengko meneh. Ya. Ya.